Bapak Ibu yang saya muliakan, matur nuwun, walaupun hujan kita semuanya masih bersabar dan bertahan. Yakinlah, hujan ini turun, bukan jatuh. Karena yang jatuh aku, jatuh hati sama kamu. Insya Allah hujan pergi meninggalkan genangan, Gus Miftah pergi meninggalkan kenangan. Mudah-mudahan ini akan bisa menjadi cerita untuk anak cucu kita. Iki sound-e bengung tok, ora ono suarane. Goblok tukang sound-e iki. Coba Mas dandani Mas, ini suara kamu cuman bengung tok, nggak ada suaranya ini. Atau mungkin bassnya dikurangi titik, atau dibalik Mas, kamu ngaji saya nge-sound di situ nggak apa-apa. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya seringkali menyampaikan bahwa kalau saya disuruh milih olahraga lari atau jalan, saya pasti akan milih olahraga jalan. Kenapa? Karena hidup itu tentang perjalanan, bukan tentang pelarian. Iki ora enak dirungokke suarane sound iki. Bener nduk ya, enggak enak ya. Ini padahal soundnya bagus, tapi operatornya ketoke nguyuh ora cewok iki. Nah, Bapak Ibu, hidup seseorang itu diperintahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Tugasnya adalah untuk membuat cerita dari semua perjalanan yang kita lampaui. Apa Bu? Kita membuat cerita. Itulah kenapa kemudian Allah menyatakan dalam surat Al-Mulk, Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup ini tugasnya hanya membuat cerita. Dan yang akan diingat oleh anak cucu kita apa? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Yang akan dikenang oleh anak cucu kita adalah asarnya, bekasnya, ceritanya, apa yang kita tinggalkan untuk anak cucu kita. Dan tentunya cerita yang paling disukai oleh Allah adalah cerita yang baik. Itulah alasan kenapa Allah mengatakan innallaha yuhibbul muhsinin. Allah itu paling suka dengan orang yang baik. Maka kok ada cucu berani menceritakan mbahnya, bisa dipastikan karena mbahnya orang baik. Sehingga kemudian apa? Anak cucunya bangga menceritakan cerita-cerita kebaikan bapak ibunya. Tapi sebaliknya, kalau ada orang tua mempunyai cerita yang jelek, anak cucu Pak nggak akan berani menceritakan cerita mbah-mbahnya. Kalau kayak saya itu bangga menceritakan mbah saya, kenapa? Walaupun kadang-kadang saya malu. Karena mbah saya ceritanya luar biasa. Saya punya mbah namanya Muhammad Besari. Saya keturunan ke-9 dari Mbah Muhammad Besari. Kalau urutan dari bawah adalah Miftah Maulana Habibur Rahman, yang saya berdarah Ponorogo, tapi saya lahir di Lampung. Istilah kerennya Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Kalau santri saya di pondok banyak Indo-Pakistan, bapaknya iblis, ibunya setan. Karena saya nggak pernah tahu dia anaknya siapa. Saya punya bapak sekarang di Lampung, namanya Kiai Muhammad Muradi. Pak Muradi punya bapak namanya Kiai Muhammad Usman. Muhammad Usman punya bapak namanya Kiai Muhammad Boniran. Punya bapak namanya Kiai Jalal Iman. Punya bapak namanya Kiai Karyonawi. Punya ibu namanya Nyai Madarum. Punya bapak namanya Kiai Ilyas. Punya bapak namanya Kiai Muhammad Besari. Hitung, berarti saya nomor 9 dari Mbah Muhammad Besari. Muhammad Besari punya bapak namanya Kiai Anom Besari, makamnya di Caruban. Anom Besari punya bapak namanya Abdullah Mursad, makamnya di Kediri. Abdullah Mursad punya bapak namanya Pangeran Demang II. Pangeran Demang II punya bapak namanya Pangeran Demang I. Punya bapak namanya Susuhonan Wirasmoro. Punya bapak namanya Panembahan Praworo. Punya bapak namanya Sultan Trenggono. Punya bapak namanya Raden Patah. Punya bapak namanya Prabu Brawijaya. Kalau diurutkan berarti Miftah keturunan ke-18 dari Brawijaya, Prabu Brawijaya. Tapi nyuwun sewu, di dalam kebanggaan itu juga ada kesedihan. Malu rasanya menceritakan mbah kita yang baik, sementara kita bukan siapa-siapa. Makanya saya sering bilang sama anak-anak muda, gus-gus anak para kiai. Dikatakan وشر العالمين ذوو الخمول إذا فاخرتهم ذكروا الجدود. Generasi yang paling jelek itu siapa? Generasi yang ketika ada orang baik dia mengatakan, "Mbahku lebih hebat daripada ini." Tapi di saat dia mengatakan, "Mbahku lebih baik," dia bukan siapa-siapa. Maka saya sampaikan, yang hebat mbahmu, bukan kamu. Maka kalau saya sendiri selalu mengatakan apa? إن الفتى من يقول ها أنا ذا. Pemuda itu yang mengatakan, "Ini loh saya." ليس الفتى من يقول كان أبي. Bukanlah pemuda yang mengatakan, "Ini loh bapak saya." Makanya saya punya perjalanan, Kiai. Saya menolak ketika dipek mantu sama kiai besar. "Miftah, mau nggak jadi menantu saya?" Saya bilang, "Mohon izin, Kiai, saya mau istikharah dulu." Padahal saya mau Joyo Endo. Makanya Banser kalau punya calon dua, siapa yang harus kamu nikahi, kamu istikharah dulu. Tapi ingat, sebelum istikharah, yakinkan dua-duanya mau sama kamu. Yang menjadi persoalan kamu istikharah nggak ada yang mau. Rongos, men. Akhirnya saya pulang, Pak, saya istikharah. Seminggu kemudian saya datang lagi kepada kiai itu, saya bilang, "Pak Kiai, mohon maaf. Saya tidak bisa menerima pinangan Pak Kiai." "Loh, ini gus-gus pengen menikah dengan anak saya tolak. Kenapa kamu menolak pinangan saya?" Saya bilang, "Mohon maaf. Saya waktu itu mikir begini, Pak. Kalau jadi menantunya kiai besar tuh nggak enak. Kalau seandainya saya bisa besar, orang akan mengatakan, lumrah, iki teko meneh. Rondo-rondo dieng." Ini semalam, Pak, pengajian di tempat saya sampai jam 3 pagi baru pulang. Tadi saya pengajian di Kahuripan, mereka datang. Ke sini mereka datang lagi. Kenapa? Karena mereka terlalu nafsu dengan saya, Pak. Lemu-lemu kabeh gitu, ya Allah. Sawak kok weteng kabeh. Ini namanya jamaah Al-Kintiliyah. Kenapa namanya Al-Kintiliyah? Karena di mana-mana ngintil. Kenapa mereka ngintil? Karena kecil. Kalau besar namanya mangkat dewe, goblok. Nguntul. Saya waktu itu bilang, kalau saya dipek mantu jadi kia oleh kiai besar, kalau seandainya saya bisa besar, orang akan mengatakan gampang, lumrah Miftah itu bisa menjadi besar. Kenapa? Wong duwe morotuo besar. Tapi kalau seandainya saya nggak bisa besar, orang akan mengatakan dengan gampangnya lah, Miftah ki goblok. Mosok duwe morotuo gede, mantune ora iso gede. Maka sejak saat itu saya berdoa, "Ya Allah, saya cari menantu, mohon maaf. Ya Allah, saya mencari mertua orang biasa-biasa saja. Bila perlu gampang tak apusi." Akhirnya alhamdulillah, Pak, morotuaku gampang tak apusi. Saya miskin nggak punya apa-apa, hidupnya akhirnya dari pondok mertua indah. Waktu itu pokoknya kelas saya molimo, madep mantep mangan melu morotua. Akhirnya M10, madep mantep mangan melu morotua, morotua muring-muring, menantu meneng mawon. Akhirnya M15, madep mantep mangan melu morotua, morotua muring-muring, menantu meneng mawon, morotua mati, menantu melu marisi. Tapi sejak saat itu saya bertekad, kalau seandainya saya harus besar, besar karena diri sendiri, bukan karena orang lain. Ngono le. Kelompokmu hadros apa selawat jenenge apa iki? Dangdut apa jenenge? Dangdut Silita. Oh, Soleta. Oh ya, aja lemu-lemu ngene iki. Wong lanang kok wetenge gedene kaya ngono. Wong lanang ki lak wetenge gede, manuke cilik. Pas. Manuke cilik. Nah, maka kemudian apa? Lembaran-lembaran sejarah membuktikan bagaimana kemudian seseorang akan dikenang hidupnya kalau kemudian orang-orang itu punya cerita baik yang ditinggalkan. Coba Bapak Ibu, Anda sering mendengar, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, Bapak Ibu yang mati meninggalkan utang. Eh? Oh kentang, tak pikir utang. Saya ketemu dengan mantan ketua umum PBNU, Pak Kiai Said. Kebetulan saya sama Kiai Said ini sama-sama prof. Kiai Said profesor, Gus Miftah provokator. Kalau Kiai Said itu banyak pendapat, Gus Miftah banyak pendapatan. Oh, banyak pendapatan li ngono. Kowe ndongane ngene lho, ya Allah, gemukkanlah rekeningku bukan perutku. Ngono lho. Walik sing gede wetenge. Waktu itu Kiai Said bilang begini sama saya, Gus, kowe iki ndang nulis buku, gawe yo buku. Lah kenapa Kiai? Karena kalau besok kamu mati, orang masih bisa membaca bukumu. Saya bilang, Pak Kiai, kalau kiai-kiai dulu itu harus punya buku, punya kitab. Kalau sekarang gak harus. Kenapa? Karena sudah ada YouTube. Sehingga besok orang mengenal Miftah itu bukan dari bukunya. Tapi kalau besok Miftah mati, yang dilihat YouTube-nya. Makanya saya mendapatkan gelar apa? Wali YouTube. Loh coba kalau anak-anak muda lihat. Siapa Kiai NU yang paling banyak followernya di medsos? Nomor 1, Gus Miftah. Kalau dulu Pak, zaman Jainuddin MZ almarhum, orang dikatakan sebagai dai sejuta umat. Tolok ukurnya apa? Nggak ada. Paling kalau pengajian yang datang cuma ribuan banyak. Kalau saya pengajian ribuan udah biasa. Saya kemarin di Magelang yang datang 20.000 orang, di Tuban 25.000 orang, biasa. Tapi sekarang seseorang bisa dikatakan ini dai sejuta umat, dilihat dari apanya? Dari followernya. Oh kamu follow aku, tapi nggak di follow back. Sorry ya, aku sama kamu kan beda keyakinan. Kamu yakin mau sama aku nggak yakin sama kamu. Kamu janda ya? Rondo iki. Ya Allah. Ya Allah, ini jenenge ciblek. Cilik-cilik betah melek. Pas. Nama kamu siapa? Oh Cici. Cicing mah ulah gandeng. Kucing mah diserondeng. Lemu rambutnya keriting. Iki ya rondo li. Oh masih suaminya ya? Ya dilut meneh. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, kenapa nama Soekarno itu sampai hari ini namanya harum? Ya karena punya catatan prestasi. Makanya ketika Kiai Said bilang, kowe ndang nulis buku, alah YouTube kula mun kathah kiai aku. Apa meneh kula teng TikTok. Sekarang Pak, YouTube itu kalah sama TikTok. Dan coba Anda lihat, tagar TikTok Gus Miftah itu paling banyak di antara para ustadz. TikTok ada tagarin. Padahal saiki yang jadi trending itu rata-rata dari TikTok. Kamu nanya, gitu TikTok. Kamu bertanya-tanya. Rau. Apa, Nduk? Ayune iki lho. Coba. Lah sing tua-tua niki ora ngerti, kamu nanya. Kalau pesen ngene bapak niki, besok di alam kubur kalau Anda ditanya sama Munkar Nakir, man rabbuka? Kamu jawab, kamu nanya. Iya buk ndasmu karo malaikat. Kayak pengajian sore hari ini hujan-hujan, mesti habis ini mbak-mbaknya nyanyi. Begitu sulit, katanya. Lupakan silit, gitu. Apalagi nyuwun sewu Pak, kalau soal jejak digital niku nyuwun sewu. Jejak digital Gus Miftah itu banyak banget. Karena sering viral. 2018 viral ngaji di lokalisasi bersama para lonte. Tapi aku ora tau le nyebut mereka lonte, nggak pernah. Kan nggak mungkin aku pengajian para lonte rahimakumullah, kan nggak mungkin. Para PSK. Tahun 2019 viral, Deddy Corbuzier masuk Islam. 2021 viral, pengajian di gereja Jakarta Utara. Nah, terus maka nyuwun sewu, karena saking banyaknya viral, saya dapat penghargaan dari Leprit itu sebagai selebriti yang paling banyak fotonya dilukis di bokong truk. Maka saya mendapatkan julukan Wali Bokong Truk. Karena ada 350 truk ada gambarnya Gus Miftah. Yang paling menjijikkan satu, Pak. Mobil tangki sedot WC. Ada gambar Gus Miftah. Paling rumangsane wong kuwi raiku raine kaya toilet ngono gitu ya. Bung Karno berhasil melakukan perjalanan dan cerita yang baik. Maka kenapa Bung Karno namanya harum? Diingat. Karena alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Makanya Bapak coba saat ini lihat, apa-apa namanya Bung Karno. Stadion Gelora Bung Karno. Bandara Soekarno. Jalan Soekarno. Makanya saja Solita iki duwe prestasi dikenang soalnya umpamanya Bapak namanya sinten? Pak Gembong. Lah, Pak Karno dadi jeneng bandara mergo apik. Sapa ngerti sok Gembong dadi wong apik, minimal dadi jeneng WC umpamane. Wah. Aku bar ngising ning WC jenenge Gembong umpamane. Lumayan lho, Bang. Jadi rondo kayak ngising kelingan raimu, Bang. Makanya wau kula cerita. Salah satu pujangga di Indonesia yang paling dikenal itu namanya Ronggo Warsito. Soalnya Ronggo Warsito niku tau duwe jongko bahwa presiden Indonesia itu, Indonesia akan dipimpin, bukan presiden, Indonesia minimal akan dipimpin oleh tujuh macam karakter pemimpin. Nomor siji, hitung ya, mang delok drijiku aja cincinku. Nomor siji, Indonesia niku bakal dipimpin sinten miturut Ronggo Warsito? Satrio Kinunjoro Murwo Kuncoro. Seorang kesatria yang sering dipenjara tapi punya nama yang sangat harum. Orang langsung ingat. Sinten presiden sing sering dipenjara? Soekarno. Kinunjoro. Milo stadion, jalan, bandara, napa-napa gedung jenenge Soekarno. Kinunjoro Murwo Kuncoro. Nomor loro, Indonesia niku bakal dipimpin oleh presiden dengan karakter nopo, Pak? Satrio Mukti Wibowo kesandung kesampar. Seorang kesatria yang sakti dan berwibawa, tapi akhirnya jatuh kesampar. Sinten? Orang mengatakan Pak Harto. Kesandung di demo karo mahasiswa setelah berkuasa 32 tahun. Sing nomor telu, Indonesia niku bakal dipimpin kalih presiden sing model nopo? Satrio Jinumput Sumelo Atur Gawe Wirang. Seorang kesatria presiden yang jadi presiden bukan karena dipilih oleh rakyat, bukan dipilih oleh DPR, tapi jinumput. Pak Harto mundur, saya jemput Habibie menjadi wakil presiden. Jinumput, tapi Sumelo Atur Gawe Wirang. Kebijakannya membuat malu bangsa. Referendum Timor Timur, Timor Timur hilang. Indonesia malu. Sing nomor papat, Satrio Lelono Topo Ngrame Wuto Ngideri Jagat. Presiden buta ngeliling dunia. Siapa? Gus Dur. Mila teng Indonesia niku wong sing matane ra iso ndelok, buta tapi atine padang niku ana loro. Siji Gus Dur, nomor dua si buta dari Gua Hantu. Jenengan tahu siapa yang digendong oleh si buta dari Gua Hantu? Namanya Gembong. Oke, munyuk tinggal lali ya. Jadi bapak-bapak niki kula aturi pirsa nggih. Gus Dur itu kena stroke. Itu menurut cerita sing kula dengar, itu karena Gus Dur terlalu berlebihan konsumsi dua hal. Satu duren, dua jeroan. Kalau kula niki blas ra doyan duren. Gara-gara kula mbiyen derek Gus Dur, Gus Dur stroke yang kedua kalinya itu gara-gara duren. Sing nomor loro mergo kakean mangan dahar jeroan. Jeroan niku mboten apik, Mas Gembong. Apa meneh jeroane usus niku ra apik. Jeroane usus. Lah iya toh, jeroane usus niku ra apik. Baru paham gue juga telat ya. Tapi kita dulu beruntung, Pak, punya presiden sekelas Gus Dur. Akhirnya dunia internasional itu masih percaya Indonesia masih ada gara-gara Gus Dur sering keliling. Kalau niku ceritanya kathah Gus Dur. Waline Gusti Allah sing lucu niku nggih Gus Dur niku. Kula niku sakniki kok sering Islamke wong napa? Gara-gara kula mbiyen tau nyekseni Gus Dur niku ngislamke tiyang Cina. Jadi alhamdulillah kula niku kena berkahi Gus Dur, Pak. Sakniki wong kathah mlebet Islam melalui Gus Miftah. Pak Kiai pirsa, Gus Miftah pun ngislamke tiyang pinten, Pak? 230 orang. Tidak hanya orang Indonesia, orang Australia, orang Jerman, orang Belanda, orang Amerika. Yang paling banyak orang luar negeri masuk Islam gara-gara ceramah Gus Miftah di gereja Jakarta Utara tahun 2021. Satu keluarga dari Belanda, satu keluarga dari Amerika, niku masuk Islam. Teng Indonesia kula dicaci maki, di Amerika nama saya terkenal. Di Indonesia Gus Miftah dikatakan Miftah kafir. Ceramah ning gereja. Tak jawab, ora apa-apa, sahadat meneh. Wong Amerika bangga, Pak. Buktinya apa? Wali kota Los Angeles, Amerika Serikat ngundang Gus Miftah untuk berbicara toleransi dan anti radikalisme. Iku mang rungokke. Wali kota Los Angeles ngundang Gus Miftah. Bupati Wonosobo belas ra tau. Ana Pak Wakil iki. Pak Wakil. Kula ora njaluk diundang, mung cerita, Pak Wakil. Yang jelas masyarakat Dieng luwih hebat daripada Kabupaten Wonosobo. Buktine Dieng iso ngundang dhewe, wakil bupati teko numpang melu ngaji. Wargane ngintil. Pak Wakil Bupati lan jenengan pirsa nggih, mang takon ibu-ibu nih. Wong Wonosobo, wong Dieng macem-macem niku lak malam Akad Paing, Pak. Umpama pas mangkat kabeh iso pirang bus lho. 20 sampai 25 bis setiap malam Akad Paing tindak teng Pondok Gus Miftah. Tepuk tangan untuk Wonosobo. Wampun. Ya karena kebanyakan mereka janda sih dan berharap aku nikahi. Orang. Niku jamaah Minggu Paing niku. Lah niku Pak Wakil Bupati. Ora jare-jare Pak Wakil Bupati. Oke, mila kula niku wong batin, Pak Wakil Bupati iki melu ngaji mergo pengen ngaji karo aku apa pengen pansos karo jamaahku aku. Muga-muga Pak Wakil Bupati panjang umur. Wong sak donya mati Wakil Bupati urip dhewe. Jadi sudah 230 orang Islam. Yang paling kata bar ceramah ning gereja kan. Oh, Gus Dur niku lucu, Pak. Satrio lelono topo ngrame wuto ngidri jagat. Ngislam ceritane ngislamke tiyang Cina lho. Ana wong Cina mlebu Islam melalui Gus Dur, Pak. Sahadatke kali Gus Dur. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rampung sahadat, Cina niki takon, "Gus, kula kedah pripun?" Ya salat. Saya belum bisa, Gus. Melu wae imam, makmum. Oh, imam ngadeg kowe ngadeg, makmum rukuk kowe rukuk, makmum sujud kowe sujud. Apapun yang dilakukan imam kamu ikut. Rubuh-rubuh gedang. Oke. Akhirnya Cinone salat. Begitu imame ngadeg, Cinone melu ngadeg, imame rukuk, Cinone rukuk, imame sujud, makmume sujud. Pas sujud ana masalah. Apa masalahnya? Sikile imam loro ra iso ditekuk. Akhirnya sikile imame mancal ndase Cina. Cinone mikir, oh wong salat kuwi pancal-pancalan. Akhirnya Cinone mancal ndase makmum burine dhiyer. Jelas sing dipancal wong Wonosobo misuh, dancuk iki Cinone. Begitu rakaat kedua, Cinone nyuwun sewu sing dipancal ndase karo Cina wong mikir. Jarene wong Cina ki ora sunat. Jarene krungu-krungu wong Cina ora sunat. Akhirnya sarungnya dirogoh ko mburi, Pak. Lah, Cinane mikir, "Oh, wong salat kuwi rogo-rogoan." Akhirnya ngerogoh sarunge imame. Lah, imame gembong, manuke cilik. Kurang ngajari cilik ra ketemu. Iku Gus Dur. Satrio lelono topong satrio lelono wuto topo ngrame wuto ngedri jagat. Kemudian yang berikutnya napa? Indonesia bakal dipimpin kalih sinten? Satrio Piningit Hamong Tuwuh. Seorang kesatrio Piningit Hamong Tuwuh iso gede mergo duwe bapak gede. Maka orang langsung teringat dengan Bu Megawati. Iso gede soalnya apa? Soekarno Putri. Umpama Megawati Gembong Putri, alah, ra kenal. Tapi kalau yakin Mas Gembong niku cangkem NU, kat mau ngerokok, eh cangkemnya. Iku napa anake? Pingsan apa turu? Apa, Bu? Pingsan. Tolong Gembong kasih napas buatan, Bong. Satrio Piningit Hamong Tuwuh. Tak ramungke cerita niki, Bang. Sing nomor 6. Lah, moto-moto HP ini cross yang gaya. Apa, Bu? I love you. Jadi lali aku sing nomor 6 jenenge sapa iki. Delok rondo ki mau. Kowe ganggu aku kok. Aku nyetake jarak malah ngene-ngene. Kan aku jadi lupa. Ora grogi, lali. Kalau grogi ora mungkin, mosok ning ngarepe raimu aku grogi lah. Bayane buka-buka tas, sepatu pamer cincin karo gelang yang gua ya. Oh Allah. Gelangnya gede men, kalungnya iki ya Allah. Nah, ning kampung kula niku sing kalungan asu. Mati ya Allah. Eh? Oh, iki kire AC fosil. Ae kresek. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, cara gampangnya ngeten. Kalau hidup kita hari ini pengen dikenang oleh anak cucu kita, sumbangsih kita apa untuk bangsa ini? Lah, kamu cerita apa, Nduk? Lah, kalau Jongko Joyoboyo niku beda meneh, Pak. Pemimpin Indonesia niku kudu mburine O. Noto Nogoro. Mila ora kabeh, tapi rata-rata wong Indonesia niku presidennya mburine O. Soekarno, Soeharto, Susilo Bambang Yudhoyono, Joko Widodo. Mila Pak Amin Rais niku ora bakal iso dadi presiden. Lho, soalnya jenenge O elek, Amin Raiso. Ora dadi presiden. Lah, Gembong iso iki. Gembong ya. Nah, cerita-cerita ini nyuwun sewu, durasinya itu nggak panjang. Orang membuat cerita itu durasinya nggak panjang, hanya antara gegem dan begar. Hanya antara adan dan sholat. Mila jenengan persani, bayi lahir tangane gegem, wong mati tangane begar. Nopo bayi lahir tangane gegem, seolah-olah pengen menggenggam dunia seisinya. Kayak ibu ini gitu, tasnya digenggam, masnya digenggam, apa mana HP ini digenggam, rokoknya digenggam, sertifikat digenggam, bojone digenggam, bojone tanggane. Tapi sak kuat-kuate awake dhewe genggam bondo donya, nyuwun sewu, begitu mati tangane begar, diculke semuanya. Omah diculke, bondo diculke, bojo diculke. Senajan berbondo-bondo, morine mung sarung ombo, anak bojo mara tuwa. Yen wis nguruk, yen wis nguruk, banjur lunga. Durasinya nggak panjang, hanya antara adan dan sholat. Mila nopo bayi lahir diadani, wong mati disolat. Jarak antara adan kalih sholat itu pirang menit, Pak? Paling pol mung 10 menit. Niku ditunggu nganggo puji-pujian. Mila sing lucu kanca kula Muhammadiyah. Kula niku lak wong NU tapi akrab kalih Muhammadiyah. Kula haji tahun 2015, jamaah kula Muhammadiyah. Takon ngoten niki, "Gus, mang delok niku. Mekah Madinah bar adan ora puji-pujian. Ngopo ning Dieng kok puji-pujian? Teng Dieng lak bar adan puji-pujian mboten, Pak?" Jawaban kula napa? Beda. Apa bedane Mekah Madinah karo Dieng? Bedane siji. Mekah Madinah urung adan, masjide wis kebak. Lah ning Dieng sing pujian cangkeme nganti sempal ora mangkat-mangkat. Nggih napa mboten? Lho, padha karo numpak bis kota ngoten niku lho. Lak bise wis kebak ya mangkat. Lak bise rong kebak, kondekture golek penumpang. Lah cara golek penumpang kuwi nganggo puji-pujian. Mila kula pesen siji. Lak ning Dieng ana puji-pujian, lak puji-pujian ki sing apik. Wis Dieng adem, sing adan subuh wong tuwa, sing pujian wong tuwa ora menarik belas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gila pujian gitu. Astagfirullahaladzim. Enten sing ngoten niku teng mriki. Astagfirullahaladzim, innallaha ghafurur rahim. Delalah wong ngapak. Ya Allah Gusti, inyong nyuwun ngapura sekathahe dosa inyong lan dosane bapak biyung inyong. Adem-adem ke inyang inyong inyang inyong, saya mangkat salat sapa? Kula teng Raudhah niku Madinah, nyuwun sewu. Adan 5.30, jam 2 wis kebak Madinah niku. Kula niki esuk mulih langsung mangkat umroh. Tak dongake tiyang Dieng mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah wong cangkem kurang rampung kowe wis amin wae kok. Ngenteni rampung dhisik. Segera dipanggil oleh Allah untuk ziarah Makkah Madinah. Pengen apa mboten, Bu? Cita-cita kula ki siji, Nduk. Kula pengen kaya Mbah Maimun Zubair, ben taun munggah kaji. Karena nyuwun sewu, jenengan amin kemawon, yen iso. Kan annasu yamutuna ala ma asyu, manusia itu akan dimatikan sebagaimana kebiasaan dia hidup. Sapa ngerti lak ben taun kula haji kaya Mbah Maimun, mati kula pas kula munggah kaji, kan keren. Padha karo si Gembong, ben dina nyanyi, matine ya pas nyanyi, mangku purel ok, mati. Ning karaokean demek pupu terus munggah Semeru niki apa ya? Lah nyuwun sewu, kaya kula sing ngawal polisi sing melu ngaji kula, kowe bener le melu ngawal aku ngaji. Lha napa, Mbah? Kowe lah kowe polisi gaweane ngaji, yo matine pas pengajian. Tapi lah polisi dolane pinggir dalan tok, yo matine tabrak truk aku ngono. Ya kok Pak Wakil Bupati gaweane sarungan kan api. Sematine pas sarungan Pak Wakil Bupati. Pak Wakil Bupati sarungnya napa niku, Nduk? Sarung gajah duduk. Sarung sing paling jujur. Dibuka sarungnya muncul belalainya. Jadi nyuwun sewu. Lah umpama puji-pujian sing apik lah. Lah kula galak Pak Wakil Bupati lah pujian, ngelingke masyarakat ini. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing nemu sapa? Gembong. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah ala Taha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin, salatullah salamullah ala Yasin, supaya anak bojone sesuk ora rebutan warisan. Anakmu tak dongake, sing melu haflah tak dongake. Iki sing melu haflah mbak-mbake kae. Santrinya putri-putri ini. Ini namanya santriwan apa santri putri? Saya lebih suka menggunakan bahasa santri putra dan santri, karena kalau wan itu nggak enak, Pak. Wan itu dalam kamus bahasa Indonesia artinya yang memiliki. Contoh hartawan, orang yang memiliki harta. Wartawan, orang yang memiliki wartawan. Negarawan, orang yang memiliki negara. Pertanyaannya, Taiwan. Orang yang memiliki Iwan goblok tai lho. Anaknya tak dongake. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Kaya ngono yo ora diaminke ya Allah. Ah, telat malaikate minggat yu. Pengen mboten anake dadi kiai? Apa kondo ala kiai sok ora duwe duit. Ah, buktine Gus Miftah sugih. Yo. Karo gembong sugih aku ketok. Oh, gembong rupane kaya kotak infak kok. Ya sugih. Sapa kondo kiai uripe rasa kepenak? Iso. Kira nduk. Oh, ndak. Muga-muga anakmu dadi kiai sugih kabeh. Amin. Percaya mawon. Alah anakku ngaji ning masjid iso dadi apa? Aku cah masjid nyatane ya iso dadi kiai viral. Gembong ora viral-viral. Padahal wis di modus wetenge gede manuke cilik tetep ora viral. Diaminke ya. Bareng-bareng ya. Yang kompak ya. Aja telat ya. Prok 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 anaknya jadi apa? Bantu ya. Bocah cilik diwulang ngaji. Sik, urung goblok. Ngenteni kiai baru amin mau telat iki kesusu. Kok geting aku. Sing sabar Mas eh. Ulangi-ulangi. Salah meneh grantel lho. Kowe ngerti fungsine tongkatku ki apa? Siji nggih bersandar, loro nggih gebuk cangkem sing salah. Bocah cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek solawatan. Salatullah ala Taha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Salatullah salamullah ala Yasin. Pondasi pengen dadi wong gede sing bakal dikenang ceritane niku wong napa? Ya pendidikan. Lah ngomong pendidikan, pendidikan yang utama niku nyuwun sewu pondasinya pendidikan agama. Mila nyuwun sewu dadi wakil bupati kok agamane apik, insyaallah selamat. Amin. Dadi lurah agamane apik, selamat. Amin. Iki Pak Lurah. Pak Lurah. Tua temen ya. Alhamdulillah, Pak Lurahnya sudah mulai meninggalkan dunia hitam. Buktinya rambutnya putih kabeh. Pak Lurah umurnya berapa, Pak Lurah? Berapa? 52. Kok tua men raimu, Pak Lurah? Semoga-moga Lurah selamat. Lawa cerita oleh Pak Bupati teng mriku wau, Pak Wabu. Kula kan ngaji ning Blora. Lurah-lurah kumpul, tak kandhani, tak dongake muga-muga lurah selamat, amin. Enten pesen, Gus, ana. Kok ana lurah urusan karo polisi kuwi biasane dosane siji. Napa? Lurah nguntal dana desa. Lah, seminggu kemudian Pak Lurah wonge stroke. Kepikiran stroke. Lah, muga-muga lurah Dieng selamat. Sanggon-gon lurah niku kelasnya fitness, awake fit atine ngenes. Muga Pak Lurah panjang umur. Dan donya mati Pak Lurah urip dhewe. Amin. Dadi lurah agamane apik selamat. Aku ngerti paling jaluk doa. Anto minta doa restu untuk TPQ Al Hasanah agar semua elemen yang terkecimpung di dalamnya lembaga menjadi tambah solid dan berkah. Yo apa surat cinta kok dawa temen. Qurani, generasi Qurani yang soleh dan solehah, semoga pembangunan gedung TPQ berjalan lancar. Ini karep-karep ngubengi kotak infak ngono to. Halus men bahasamu. Jenengan nggo duit apa mboten? Nggo dompet mboten? Lak dompetmu 100.000, 50.000, 1.000. Ana kotak infak mau cemplungke 100.000 napa 1.000? 1.000. Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000, pengajian delok kiai viral infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ngomong-ngomong munyuk giyebuk pisan. Munyuk niku yang dijugo pisang karo duit, kira-kira milih pisang napa duit? Pisang. Padahal luwih aji duit napa pisang? Duit. Napa munyuk milih pisang? Mergo munyuk nggak ngerti nilai, nggak ngerti duit. Ngajeni kiai kalau ngajeni munyuk niku luwih sae pundi? Kiai. Tapi jenengan ngajeni munyuk, berarti jenengan kancane. Ya wis, panitia siap-siap yo. Selawatan, nyumbang. Aku melu nyumbang kene. Di panitiane. Nyumbang. Di ana ora iki? Ora sida, ora sida. Panitia ndi? Ora, sing satset Mas. Ora sida, ora sida. Ora sida. Mboten Pak Cap. Oh, gampang. Pembangunan TPQ akan ditanggung sendiri oleh Pak Lurah. Alhamdulillah. Ya sudah. Saya yakin Pak Lurah ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat, tolong Pak Lurah jangan dikubur sebelum mati. Maka pentingnya pendidikan agama niku teng pundi? Dipun ngendikaken ngeten. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa dikendaki oleh Allah kebaikan, maka dibaguskan agamanya. Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu dunyahu. Barang siapa membaikkan akhiratnya, maka Allah akan membaikkan dunianya. Bu, Bu, jenengan ampun duwe penyono Gus Miftah niku sugih kat biyen mboten. Mbah kula memang paling sugih biyen. Mbah kula niku sugih 7 turunan. Pertanyaan, persoalannya, saya keturunan nomor 8. Wis kere, wis entek duwite kok dadakno itu. Tapi nyuwun sewu, bapak kula niku pesen ngeten, Pak. Kula niku mbiyen ajeng sekolah hukum teng Universitas Islam Indonesia. Kali bapak kula dilarang. Aja, kowe ning IAIN wae. Padahal kula mbiyen niku pengen dadi pengacara, Pak. Napa bedane pengacara karo kiai? Bedane siji, Pak. Pengacara niku masalah dadi duit. Kiai duit dadi masalah. Ah, apa ora? Ndelok gawe pengajian kuwi masalahnya mestine duit. Kalau kula paling ra seneng lak jenengan pujian teng langgar teng masjid niku sing ra mutu niku. Rugi donya ora dadi apa-apa, rugi akhirat bakal cilaka. Sing kandha sapa? Ayo tak takon wong wedok saiki. Wong wedok lak golek bojo milih pundi? Good looking napa good rekening? Rekening. Apa maneh sekarang kebutuhan pokok perempuan yang paling pokok adalah rai glowing. Nggih napa mboten? Bila wong wedok deloken, buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang lah. Oh, nyatane kok. Buah belimbing di atas gethek, raine glowing, tungkae malah kaya parut. Sing lucu bojone Deddy Corbuzier le, takon karo aku, "Gus, ada nggak kriteria suami jahat?" Oh, ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Nah. Mong kula pesen siji kali ibu-ibu, tolong rawatlah wajahmu juga tungkakmu. Raine wow, tungkake weh. Apa meneh cah wedok-wedok cilik-cilik ini iki larang ragate. Kalau tua-tua ini murah. Oh, paling udah FIFA nomor 4. Jajal lah Mbak Emburi wis skincare. Alise yo apik yo lukisan, raine rata yo wedaan, irunge mancung yo suntikan, untune rata yo cangkeme kawatan, bodine dhuwur yo sandal jinjitan, susune gede yo ganjelan. Ngono bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi, sing ngapusi iki raimu iki lho tak kandhani. Ganjel to. Oh, ganjel to. Man aslaha akhiratahu faslahu dunyahu. Bapak kula pesen, "Le, kowe iki mondok wae, rasa mikir sing macem-macem, kuliah ning IAIN." Bapak kula ngomong ngeten waktu itu. Awakmu ki rasa percaya karo ijazah. Nyatane wong duwe ijazah belum tentu Pak Lurah mendapatkan pekerjaan sesuai dengan ijazahnya. Nggih napa mboten? Kanca kula niku kuliah teng pundi, Pak? Teknologi nuklir UGM. Sakniki pekerjaane apa? Tukang gawe mercon tak kan. Lah mau gawe mercon ngopo teknologi nuklir? Ben poso dor ngoten. Tanggane bunda niku lho. Jenengan ngerti? Kuliah teng pundi? Geologi pertambangan. Kudune kerjane teng pundi, Pak? Tambang batu bara, tambang emas, tambang minyak. Sakniki pekerjaane napa? Tukang kuras WC. Montore lho tulisi, silitmu adalah rezekiku. Nuwun sewu, seseorang tidak ada jaminan mendapatkan pekerjaan sesuai dengan ijazahnya. Mila nyuwun sewu, lak jenengan nglebokke anake teng TPQ napa teng pondok, niki mang eling-eling teori ini. Wong tua niku kewajibane nyekolahke anak, mondokke anak, guru niku kewajibane mulang, anak kewajibane belajar. Soal sesuk dadi napa urusane Gusti Allah. Apa kula mbiyen tau nyono kula dadi wong sugih? Ora. Ora. Kula niku 2009 Pak urung duwe motor tak kandhani. Kula niku tahun 2009 ngaji ngalor ngidul nyilih montore bapak maratuwa kula. Astrea Grand tahun 96. Kula wani kredit motor pertama niku tahun 2010. Uang mukane 3 juta, angsurane 700. Zaman niku kula mo limo sing kula sering kula aturke niku. Madhep mantep mangan melu maratuwa. Maratuwa muring-muring menantu meneng mawon. Maratuwa mati menantu melu marisi. Sampai maratuwa kula jengkel. "He Miftah napa Pak? M1 napa? Matamu." Tapi nyuwun sewu, bapak kula mbiyen pesen, kowe iki lak dadi santri aja wedi ra iso mangan. Apa meneh kowe santri NU. Kowe iso ngaji, enak le. Sesuk kowe ning masjid, khotib ora teko kowe iso khotbah. Ana wong mati ra ana sing ngurusi, kowe iso ngurusi. Kowe ra iso mangan blas, ra duwe dhuwit, ra duwe beras, delalah tanggane mati mangan. Wong NU ya, Pak. Lah kula mbiyen beda zaman manggon ning Masjid Muhammadiyah 4,5 tahun. Kuru kula. Muhammadiyah belas ra ana slametan. Biyen bobotku 40 kilo le. Zaman aku melu Muhammadiyah, bayangno sak biting aku. Begitu aku rabi karo wong NU, balik ning kampunge wong NU, aku lemu. Ngopo aku rabi karo wong NU lemu? Susune cocok. Begitu kula pindah teng masjid tiyang NU, Pak, tambah lemu, bobot kula 108 kilo. Napa kula melu wong NU lemu? Soale wong NU titik-titik mangan. Yasinan mangan, tahlilan mangan, sholawatan mangan, maulutan mangan, haflah mangan, manakipan mangan. Tanggane lara njaluk didongake, mangan. Delalah sing lara mati, mangan meneh. 7 dina, Pak. Nanti gembong rupane kaya besek iki lho tak kandhani. Mangan, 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 mangan. Aku ki mbiyen yo. Kuwi gaweane gugah-gugah sahur teng masjid wong Muhammadiyah 4 tahun setengah. James Bond jaga masjid dan kebon. Jadi ben jam 2 bengi kula bengok-bengok. Bapak Ibu ingkang dereng sahur, kula aturi enggal-enggal sahur. Tapi yo ora ana wong ngeteri sahur. Akhirnya bengok-bengoke tak ganti. Bapak Ibu, kula dereng sahur. Yo tetep ora ana sing ngeteri. Tapi kula niku gadah keyakinan, إذا صدق العزم وضح السبيل. Kalau niatnya baik, Allah pasti akan kasih jalan. Yang harus kamu lakukan satu, Miftah. Bapak saya bilang, pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memantaskan hidupmu. Mila nyuwun sewu, anak kula niku tadi nggih ngoten. Kula ngomong kali anak-anak kula. Anak kula nembe kalih. Nomor 1 namine Mufti Athaillah Sohibul Atqiya Maulana Habibur Rahman. Kalau nulis ijazah saiki iki ngopo ya, anak-anakku dhewe. Sing kelon aku dhewe, sing meteng bojoku dhewe. Kowe ora melu urun kok cerewet. Lah, daripada kula ndek kanca Wonosobo, anake jenenge bahasa Arab malah medeni. Anakmu jenenge sapa, Kang? Bahasa Arab ku sapa? Muhammad Jahannam. Ayo, arep ngapa kok? Lah, Gembong niki nama aslinya adalah Sukarlan. Asu nglekar ning dalan. Kayak jeneng apik niku ora kudu Arab, Pak, Bejawa ya ora apa-apa. Anak kanca kula kan anake jenenge malah keren, Michael Ahmad Subejo. Dadi ketemu wong Inggris takoni, "What is your name?" "My name is Michael." Ketemu wong Arab takoni, "من اسمك?" "اسمي أحمد." Ketemu wong Jawa takoni, "Jenengmu sapa, Le?" "Bejo." Mila piye-piye wong Jawa ki luwih ampuh daripada wong Arab. Banyak wong Jawa jenenge Arab, ora ana wong Arab jenenge Jawa. Wong Jawa jenenge Miftah, wong Jawa jenenge Ahmad. Ning ora ana wong Arab jenenge Gembong, ora ana. Nah, من اسمك? "اسمي Habib Gembong," ora ana kowe mrapane. Pak Lurah paring asma sinten, Pak Lurah? Apa? Oh, Farji, ya Allah, jenenge Farji ki lho. Oh, Pardi. Oh, Pardiono. Par. Oh, Mar. Mardiono. Ing Jawa ora apa-apa, jenenge sapa? Mardiono, bojone Bu Mar. Ora sing krama jenenge Suranto, bojone Busur. Sing mesake tangga kula jenenge Ngadino, bojone diceluk Jeng, Jeng Ngadno. Pantas ini mangeling-eling. Dengan mun salat ngasar apa dereng? Oh, dereng mesti. Pun wingi bajingan iki lho pun. Cangkem iki pun wingi iki lho. Santet meteng lho kowe. Ya Allah, sing bajune abang lho, ya Allah, sak awak bokong kabeh iki lho, ya Allah. Dene. Ya mulih bokongmu lak masuk angin. Ayu, malah gayane nutup cangkem, tak pikir isin. Pamer cincinnya apa lho, ya Allah, ya. Beda karo ibu ikat mau pengajian tangannya dikempet. Apa khawatir gelang karete ketok. Niki mangeling-eling. Pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memantaskan hidupmu. Tahun 2009, Pak, kula niku dereng gadah motor. Turu melu ngene maratuwa, kamar kula mung ukuran 3 ping 3 tok, lah kaya kuburan to. Tak nggih kula, bojo kula, anak kula. Sampai bojo kula niku mendina nangis. Tak jarke we. Maka takon, "Kowe ngapa nangis?" "Kula susah, Pak, ra duwe." Meneng. Ngeyel tak ijolke loro kapok ya. Akhirnya alhamdulillah, إذا صدق العزم وضح السبيل. Agamane mau dandani mesti uripmu kepenak. Bapak kula ngomong ngeten. Kandhani meneh, اجتهادك فيما ضمن فيما ضمن لك وتقصيرك فيما طلب منك دليل على انطماس البصيرة منك. Kesungguhanmu mengejar dunia yang telah Allah jaminkan untukmu dan kelalaianmu terhadap akhirat yang belum ada jaminannya untukmu adalah tanda-tanda telah mati mata batinmu. Kula diwenehi contoh waktu itu. Numpak pesawat ora kenal karo pilote, ora kenal karo pramugarine, rasane nyaman. Dikongkon nopo mawon karo pilot manut. Pak Lurah ndeloken. Lan numpak pesawat kan. Cuaca buruk, tolong penumpang jangan ngising dulu, manut. Silakan kembali ke tempat duduk, kencangkan sabuk pengaman, buka jendela, manut. Numpak pesawat ora kenal karo pilote, ora kenal karo pramugarine, diatur, manut. Lah, urip ning donya sing kenal karo sing gawe urip, sing nguasai donya Gusti Allah, ngopo kok uripe ora ayem, ngopo ora manut? Mila zaman kula ngrabi bojo kula, kula takoni kalih maratuwa kula. Kowe duwe pekerjaan, Le? Dereng. Duwe penghasilan? Mboten. Lah, kowe ora duwe pekerjaan, ora duwe penghasilan, so anak bojomu mau pakani apa? Akhirnya kula takoni meneh. Kelebihanmu apa? Setunggal, Pak. Kekuranganmu? Ya setunggal. Kelebihanmu apa? Banyak kekurangan. Kekuranganmu? Enggak punya kelebihan. Modar aku. Lah, sesuk anak bojomu mau pakani apa? Bapak maratuwa kula, Le, tak ceramahi ning aku. Eh, bapak maratuwa, rungokno kupingmu. Aku ngono to. Oh, wani, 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 ora wani kowe. Akhirnya nyuwun sewu kula kondo. Asyakku fir rizki, asyakku fir rozik. Orang yang meragukan rizkinya berarti dia meragukan sang pemberi rizki. Lah, awakmu ora percaya karo uripmu, kowe berarti ora percaya karo pangeranmu. Pak, jenengan ngerti entong? Bapak maratuwa kula tak takoni. Apa hubungannya karo entong? Ya ora ana, Pak. Entong niku urip ning jero godhong gedang, ora tau metu. Dibuka lemu. Ora ana entong kok kuru, ora ana. Apa meneh entong kok stroke? Ora ana, Pak. Pak Lurah ngerti stroke niku penyakit napa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Mosok kula kalah karo entong, Pak, kula ngomong. Bapak kula tak kandhani meneh. Pak, jenengan ngerti cecak? Apa hubungannya karo cecak? Lho kae, cacah nom sing arepe rabi, rumangsa ora duwe penghasilan kaya Banser, gajine mung titik, santai. Deloken cecak. Cecak kae ra iso mabur, mung ngrayap ning tembok. Rezekine iso mabur. Apa wujude? Bong. Nyamuk. Kudune cecak niku protes karo Gusti Allah. Aku ra iso mabur kok rezekiku mabur. Tapi mekanisme keadilan Allah berlaku. Nyuwun sewu. Bagaimana cara cecak mendapatkan rezekinya nyamuk? COD. Share loc. Datang seekor nyamuk, pertanyaan kula. Cecak mendatangi nyamuk, napa nyamuk mendatangi cecak? Nyamuk yang mendatangi cecak. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Nggih napa mboten? Masa awake dhewe kalah karo cecak? Cecak nika alate golek rezeki namung siji, Bu, ilat. Begitu nyamuk teko, dup, dup, dup. Ngomong persis tak ajar. Iso urip, Pak. Masa awake dhewe ra iso? Eh, bocah-bocah kuwi. Lah, agamamu apik, rezekimu sing nanggung Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Jajal Allah kurang apik apa? Ana wong ndonga ngene iki tok lho. Ya Allah, kula pengen ngobahke sikil mawon angsal duit. Kabul dadi apa? Tukang jahit. Ketek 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 ketek. Ya Allah Gusti, kula pengen kipas-kipas angsal duit. Kabul. Dadi apa, Nduk? Bakul sate. Alah lah duit. Ana meneh, ya Allah, kula pengen wong sugih niku manut kalih kula. Kabul. Dadi napa? Tukang parkir. Kiri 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 manut. Ngeyel tabrak ndase kok ngopo? Ana meneh sing ndonga ekstrim, Pak. Ya Allah Gusti, kula pengen tengok-tengok mawon angsal duit. Mandi le. Dadi apa? Tukang tunggu WC. 2000, 2000. Kira, Mbok? Aja nganti ora percaya karo takdire Gusti Allah. Dan alhamdulillah begitu kula prakteke ilmu niku wau, pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memantaskan hidupmu. Akhirnya kula duwe omah teng Kalasan niku. Kula pengajian mulih, Pak Lurah disangoni sertifikat tanah seluas 1500 meter. Ngaji sak jam diwenehi sertifikat 1500 meter. Lah, ngaji ning Dieng. Ini kentang sak truk jane. Apa ra iku arep nguntal kentang bendino yo. Lho. Lah, Allah wis ngersake, Pak. Kula niku mbiyen nyuwun sewu perjuangan ngaji 5 tahun ora tau nampa amplop belas. Mulai kadang-kadang mung diwenehi besek isine ra jelas. Tapi lah Allah mengersake. Kula mau cerita, Pak Lurah. Kula wingi tanggal 11 Oktober diundang Presiden di acara Investor Daily Summit 2022. Pak Lurah lihat, Pak Wakil Bupati lihat di YouTube. Ceramah Gus Miftah di hadapan Presiden menghadapi resesi global dunia. Gus Miftah ngaji 7 menit. Mulih sangoni piro, Pak Mardiono? 150 juta. Hitung menit, Bro. Lah, ning Dieng sak jam, ya Allah. Murah dinyang. Tapi nggak masalah, karena saya datang atas nama cinta. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak, tapi hangatnya bisa dirasakan. Nah. Pak Lurah, I love you full. Mwah. Alah, bales barang ini ngopo e? Lanang bales. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, maksud saya apa? Anda jangan pernah ragu memasukkan anaknya ke pesantren. Gak usah ragu masukkan anaknya ke taman pendidikan Quran. Walaupun saya secara pribadi lebih nyaman menggunakan bahasa madrasah diniyah. Madrasah diniyah itu tinggalannya mbah-mbah dhewe mbiyen, Pak Lurah. Kalau TPQ itu bahasanya orang PKS yang dibesarkan oleh Muhammadiyah. Lah, bahasanya wong NU niku jenenge madrasah ini. Loh, lah jenengan rumangsa NU tenan, jenenge tak ganti kula, madrasah diniyah. Kaya Pak Lurah niku mbiyen, nyuwun sewu, alumni madrasah diniyah. Ngajine bar maghrib nganti ngisa. Zaman sakmono ora ono PLN, onone sentir. Nggih mboten, Pak Lurah? Begitu tangi turu irunge ireng kabeh. Aku tau ngerasake. Ora, Nduk? Ngajine mbiyen ora ono lampu ini. Lah, mila nyuwun sewu, penguruse kula matur, lak iso jenenge nganggo madrasah diniyah wae. Kuwi tinggilane mbah-mbahmu biyen. Ngajine ora nganggo Iqra, tapi turutan. Nah, jenenge acarane tahlilan, ora pembacaan kalimat thayyibah. Kula iki paling sengit ngakune wong NU, acara selanjutnya pembacaan kalimat thayyibah. Apa bedane tahlilan karo kalimat thayyibah? Lak tahlil kuwi mesti kalimat thayyibah, kalau kalimat thayyibah urung mesti tahlil. Acara selanjutnya pembacaan kalimat thayyibah oleh Gus Miftah. Langsung kula bengok, Dasa Dharma Pramuka. Karena dasa dharma itu juga kalimat thayyibah. Bahasane kok cuma ganti-ganti ngono. Sing paling jengkel nopo, Pak? Ziarah kubur. Sakniki diganti nopo? Wisata religi. Ora pantes yuyu. Wong Dieng tungkake mlethek-mlethek wisata religi. Mama mau kemana? Wisata religi, Papa. Nah. Papa mau kemana? Nimpal teletong, Mama. Nah. Tetap ziarah kubur. Lah, acara malam Senin apa nih kok? Wus, solawatan, seni musik religi. Halah, sapa sing kondo? Acarane apa? Berjanjenan, tibaan. Oh, coba ganti-ganti nih. Athirillahumma qabrahul karim bi'arfin sadiyyin min salati wa taslim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaik. Sing maca wong Dieng ora fasih ora apa-apa. Ngatrillahumma qabrahul karim bi'arfin sadiyyin min salati wa taslim ora apa. Abtadi ulimla bismi dzatil aliyah Allah mustatirran faidul barakati ala ma ana lahu wa aula ya Allah. Sing maca wong Dieng ngabetadi ngulungim langamis midatil ngaliyah Allah ora apa-apa. Aku wingi tau soalnya ngono Wonosobo, imame Pak Wakil Bupati. Ya Allah, alam yaj'al kaidahum fi tadlil ya Allah. Aku langsung ngelus dodo, dodone bojoku. Ya Allah. Mila kula dongake madrasah diniyah. Apa jenenge mau? Ya. Ini pengurusnya sinten pengurusnya? Pengurusnya sinten? Pak pengurus. Kula suwun nggih, lak jenengan ngaku wong NU, jenenge gantinen madrasah din Al Hasanah. Madrasah ini. Iku tinggalane mbah-mbah mbiyen. Niku sing yang dimaksud al muhafadzatu alal qadimi soleh wal akhdu bil jadidil aslah. Muga-muga alumni Al Hasanah bisa menjadi pemimpin-pemimpin besar di Indonesia. Amin. Songkon Dieng besok akan ada menteri. Wow. Pak Lurah pensiun jadi lurah jadi ustad. Wah. Acara selanjutnya tausiah akan disampaikan oleh Sohibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah Mardiono. Wal Maksiyah, amin. Oh, gitu Mardiono ceramah langsung mangku purel. Sesuk muga-muga saka Dieng ana sing dadi bupati. Amin. Oh, keren. Oh, Dieng ana dadi kiai viral kaya Gus Miftah. Pengajian sak jam dibayar, 7 menit dibayar 150 juta. Ning Dieng. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi santai, Pak. Soal ini jamaah hat paing. Ingat, ikhlas itu ciri-cirinya adalah diam. Karena kalau ngomong namanya iklan. Ikhlas itu seperti keset nih, diinjak-injak tetap welcome. Nah, maka lakukanlah secara istiqomah. Istiqomah pasti berat. Karena kalau ringan namanya istirahat. Pak Mardiono, pesan kalau siji, kalau hidupmu diselimuti masalah, berbahagialah. Berarti kamu masih manusia. Karena kalau diselimuti wijen namanya onde-onde. Nah, Pak Mardiono golek onde-onde sing paling enak rasanya emang golek onde-onde sing wijene ganjil. Nggih, enak. Ngitungnya gimana? Ya gampang. Aku tak ngitung wijene onde-onde, Pak Mardiono ngitung jumlahnya podo karo jenggote Surya Paloh. Nah. Pun jam 6.30, ndonga bareng-bareng. Nah, jenengan kata sing dereng salat ngasar dosa, Mas. Eh? Lah, kowe urung salat ngasar to kowe? Hati-hati. Oh, lah urung. Wong ngaku Islam ora salat senajan to tasih urip dianggap mati. Barang mati niku jenenge batang. Mila ngakune Islam ora gelem salat gaweane nunggoni sound system, berarti tukang sound systeme batang. Ngakune Islam ora gelem salat gaweane nyanyi, berarti penyanyine batang. Ngakune Islam ora gelem salat kok dadi lurah Dieng, berarti lurahe batang. Tak salat tak ora. Sing lanang ora salat, sing wedok salat. Bengi ibu dikeloni karo sing lanang, berarti ibu dikeloni. Nah. Sing lanang ora salat, sing wedok ora salat kok turu bareng, berarti ana batang kelonan. Sungguh terlalu. Katakan dani, Nduk, ya. Lakon milih, awakmu milih ndi? Iso tumindak apik urung salat, salat urung iso tumindak apik. Didhisikke sing pundi? Salat senajan to urung iso tumindak apik. Wong salat urung tumindak apik niku padha karo wong wuda nganggo kathok tapi ra nganggo sabuk, aman tapi nyok-nyok mlotrok. Tapi lak wong tumindak apik ra gelem salat padha karo wong wuda nganggo sabuk ora nganggo kathok, gondal gandul. Napa wonten nganggo sabuk ora nganggo kathok? Wonten sinten? Jaran. Jaran kayak pakai pelana tidak pakai celana. Mila Bapak Ibu Dieng kok gelem tumindak apik tapi ra gelem salat berarti kelasnya kaya jaran. Mila Bapak Ibu para jaran rahimakumullah. Tunggu bareng-bareng. Muga-muga sepindah malih kula nyuwun dumateng ngarsanipun Allah, muga-muga generasi muda dari Dieng akan menjadi pemimpin-pemimpin bangsa. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah dan masyarakat Dieng, Pak Wabub, matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.